Kamu kesel pera? Ya kesel jani. Alah. Jangkrik tenan cah-cah iki. Lah kowe ra kesel kok e. Lah ora ne ngono. Lah aku iki lho nyontone lho telak lho menak lho. Lho. Enak, Dik. Udah lah mosok ngene tok ya muni. Cah-cah iki. Cah-cah. Wah, aku sing ngene tok ketara lak kowe nyapusi karo aku. Lha ngapusi piye to? Ngapusi piye to? Wong nyata lho iki lho. Mas Garek lho nyatane tangane jebol. Lah tanganku muni iki delokan. Lho, lha kesel iki delokan. Kesel. Lho. Aku yo ngono delokan. Mosok tangane kemerutuk. Driji kok. Driji iki lho contone iki lho. Lah, aku meri tak sawangmu. Aduh. Tak tau bisa ngomong. Lah wong dhek wis tak tukokne pulsa 5000. Ngawur kok lak Kang Gareng ngene aja mbok unekne aku. Ngawur kok Kang Gareng ngene. Rumah aku kurang ajar titan ngono wis sesuk. Ah kuwi bolongku. Pengendang nek gak gawan yo ngono lho. Rumah aku. Ngawur. Salah ra gawan. Nggih alhamdulillah bu. Aduh. Ngene iki ya ilang kok ambo. Wah, cah. Tak kene tak kon pengalaman. Lho lah iya. Alhamdulillah. Ha, wonten PT Pindad. Wonten PT Pindad dalam rangka hari ulang tahun yang ke-34. Semoga PT Pindad selalu jaya sepanjang masa. Amin, amin, amin. Luar biasa malam hari ini ingkang kepareng rawuh berjubel-jubel. Wah, bosomu. Beribu-ribu warga masyarakat Makempal dados setunggal kelompok dadi siji betake namung derek ndedonga wonten ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi PT Pindad semakin jaya dan semakin sukses ke depannya. Yang paling luar biasa. Tapi napa melih panjenengan lan kula dipun sowanaken wonten mriki kapurih menghibur sedaya warga masyarakat ingkang wonten. Iki tandha yen to Pindad ki merakyat. Tandhat merakyat. Antara pejabat dan rakyat tidak ada sekat-sekat. Artinya baik itu pejabat maupun rakyat manunggal dadi setunggal, manunggaling kawula Gusti. Membaur menjadi satu. Betul. Iki tandha kerukunan. Kerukunan. Itulah rukun agawe santoso, cerah agawe bubrah. Nah. Ini adalah lambang persatuan dan kesatuan guyub rukune semua warga yang ada di Pindad. Kene Yuda yang ngerti lho kok ya. Pengalaman. Dalu apa meleh sedaya para warga ingkang manunggal dados setunggal punika omong eket mau iki. Ancane ape muni ampe ra iso. Masaku kok. Sedaya para warga ingkang dalu punika kumpul dados setunggal nderek donga memuji wonten ngersanipun Gusti, semoga apa yang dicita-citakan dan apa yang diimpi-impikan oleh semua karyawan dan karyawati PT Pindad dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ini amin. Luar biasa sekali. Allah biasa di luar, usah omonge. Dados napa melih sedaya para warga mulai saking gede cilik enom tuwek rawuh wonten mriki mersani pegelaran wayang kulit menika mujudaken PT Pindad cinta terhadap seni dan budaya. Kak titik dalu punika ngrawuhaken panjenengan lan kula menghibur sedaya warga masyarakat. Ini adalah patut dicontoh oleh yang lainnya. Karena ini adalah satu alah satu ha satu opo satu karemu dua karemu. Jadi karena ini adalah satu-satunya warga masyarakat. Oh ya bakul jamu lho kowe sisi kaya ngono kuwi tak tepu apuk lambemu tenan lho kowe. Nyapet to. Suaramu kaya bakul jamu lho. Yang kadas yang kurap ember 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 ember. Kowe rumangsaku eh dibalekne. Wah, enggak boleh. Lah aku cek ngomong lho. Lah kowe kok akan ngomong kancane ape muni ampe ra iso. Tak nuwun sewu buli mbok tetes. Ora iso. Heeh, piye piye piye. Mikir balekne to aja terus kaya wong dodol ting grandul ngono. Iki, Mbak. Nah. Dibalik ke ya sopan ngono lho yo an. Iki yang cantik. Wah, lho Dik seneng aku apik Dik iki. Wah. Ajake. Eh, Jusita lho, Jusita. Wih. Iki ngono wireless ta omong ira nek kabel tak tapuk lambemu tenan kowe. Nggih. Kepanggih kalih kula, Bos. Nah, ngomong. Kok dikira aku ora ngekei kesempatan ngomong. Oke, oke, aku yo tak ngomong masalah PT Pindad Dik. Tak menang Mas Gareng ben menang. Siap, siap, siap. Kowe omongno. Ngundaran kancane rang wae kesempatan. Yo. Oh, muni ono, muni ono. Lho, omongno, ngono lho. Dados dalu punika hajatanipun, acaranipun menika PT Pindad ulang tahun yang ke pinten? Anu? Lambuh. Oh. Ulang tahun yang ke Lambuh, dados dalu punika PT Pindad anjane leres menika khusus pabrik apa, Dek? Kayak gini-gini.
raruh aku. Pabrik raruh. Jangkrik jak omong mana angel bong-bong. Eh, muniyo aku ki sauten. Jare ora kekei kesempatan, bareng dikei kesempatan malah ngrepotne. Lha iki kok ngrepotne iki piye ta, Cil? Maksudmu piye maksudmu? Nek ngomongi mbok ya sing tunje poin. Tunde poin ora nek tunjuk ora nek koyo maksa aku akeh. Nek tekan rene kon menghibur kok ngrepot. Sing jelas. Piye karepmu? Budaya lho, Dik, aku wong budaya. Lah karepmu. Lah aku lak omongi go ngono piye ben saur manuk utawa mbok gongi kan ya seneng. Lah kon ngegongi. Ya ngono to. Dados dalu punika PT Pindad ulang tahun yang ke-34. Mbok pilih wah lho. Sepuntene menika anu wonten kesalahan teknis nggih. Sepuntene sekedap-sekedap. Jadi PT Pindad ulang tahun yang ketiga. Ya ampun. Piye to kurang piye wis bener. Tak bacok lho tukang gong isi. Piye to kurang piye jare kok ngegongi wis digongi kok semalah. Kasihlah dorongan. Lah kancane ngomongi didorong. Jadi bareng-bareng awake dhewe memajukan ben semangat nol karepmu. Oh alah. Ben semangat karepmu. Ngomong-ngomong turutana do. Ulang tahun yang ke-34. Apa arti 3 dan 4? Jadi nang apa kaya 3 menika angkane ngeten nak 4 niku ngeten. Lah antara 3 dan 4 itu ada. Dek, masa kurang banter lek ndoro. Lha kok lak mbok banterne kancane jlungo bongko kowe seneng kowe. Kau rumah soga aku omong nasi. Tapi tapi jajal nang. Kau samong aku gak. Wira omong tenan. Gak tenan gak omong. Gak wes ramong. Wes sudah kan aku ya. Omongan aku omongan aku biar biar. Mas Percil main boten purun ngomong. Niki jelas panitia ngerti. Ngerti. Ndi sing mergai karo ndi to sing ora mergai. Ndi sing ngomong kok ndi sing ora omong. Mesti niku jelas. Oh gak entuk amplop utawa gak entuk duit. Masalah. Aku melok aku. Nang apa kowe iki? Ngajari gak omong. Perkarane engko lara-lara dhek ora bosok, bos ade-ade kok kene kowe. Lah ngono kok ngomong ora gelem. Lah pe omong ora gelem paling tidak iki awake dhewe gawe kata-kata mutiara. Oke. Bisa dek. Paling penak minum jus apokat. Ah, belinya di Jakarta. Aduh men ngene kene akeh jus apokat. Cerewet ta iki. Lah iki jenenge parikan kok ya. Paling enak jus apokat. Belinya di Jakarta. Apa dia artinya? Selamat dan sukses HUT PT Pindad yang ke-34. Semoga jaya sepanjang masa. Amin. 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 Oh, ndang. Beli jus apa duit-duit? Aku enggak oleh kancane tuku apa enggak oleh. Lah duitmu lho apa duit ora sangono kok. Utang jus apokat bangkrut bakule. Bakule bangkrut goblok. Bendi nombo utang nih yang ngata giris bakulah kowe utang e piye dadi kowe bakulah anggar petuk kowe ngata mblayu lho membunuh masyarakat ah cekel pak sipul eh polisi sipul polisi lah pak polisi isilop silop silop yang kamu kowe rumah sakit basa ngalam kowe isilop iya ngalam ya oke awake dhewe aku at pokoke dhe ya iya ta at at ya masyarakat ndi-ndi kan ngapakne? Iya kita kayaknya jangkrik ini dadak lho ya kudu bisa tuh ya kudu ketok jenius ngono jenius spontanitas spontanitas apa EDW lah iya kita kayaknya Pindad ini menasional lho rasional nasional gue ini gue amunisi tok dek pistol sebarang apa isi-isine nih gini awet di pabrik gue gawe di bulo ini gue digawe di bom mulai EDW ya sah lho piye lah biasanya mainin lomba, pabrik lomba-lomba yang ngeri lho dek kene biasanya nih Agususan kan lomba mangan kerupuk lomba mangan bom bareng karo mercon aku. Apa kuwi jenenge lombok lha yo kita gaene sik masyarakat dan masyarakat kerja bareng-bareng terus PT Pindad untuk perempuan PT Pindad tadungane padha meteng bareng. Alah alah alah. Apa? Dadi mlowon wis kabeh wetoke ngono. Wes. Wong kok mesti sak karepe dhewe. Anger diwehi kesempatan. Diwehi kesempatan mesti tidak menggunakan kesempatan itu dengan baik. Lah contone piye? Lah awake dhewe paling tidak di samping menghibur, awake kudu ngerti, Mas Gareng kudu ngertos. Saiki Ibu Pertiwi sedang menangis. Ibu Pertiwi sedang berduka. Ngomong apa tuh bicara kita mau nangis bareng kok ngomong apa bicara ini enak-enak suasana lagi suasana berkabung
contohnya kaya dulur-dulur apa ada sing neng Ponorogo sing neng Trenggalek saiki terjadi bencana alam tanah longsor. Alah, longsor ya longsor. Tanah longsor itu kejadian yang sangat memprihatinkan. Mulane awake ngereng salah sapa nang panggone kono ning kene aman. Lho kowe iki karepe iki ngene lho awake dhewe iki melu ikut berpartisipasi, ikut merasakan. Bosok ning kono ning kene rapopo nyapa dirasakne barang kowe. Oh, suwe-suwe mbledos nandasmu engko suwe-suwe. Tak bledos nindasmu sik timbangane aku kowe. Lek iki dijak omong masalah serius awake dhewe itu harus melu berduka, melu bersedih, kebersamaan berat sama dipikul, ringan sama dijinjing. Paling tidak saiki akeh sumbangan-sumbangan sing didonasi karo para warga kanggo meringankan bebane sedulur-sedulure awake dhewe sing lagi kena musibah. Gelem yo ngekaki ra gelem ra usah. Angel wong rumahku. Engko suwe-suwe tak idoni lho kok. Aku ki apa anane wong Jawa lek. Mulane nuwun sewu sakniki kathah sumbangan-sumbangan enek sing diarani susu tante. Nah, itu kesukaanku, Dek. Lah iki opo to? Percil iki piye ta iki? Rumet pisan iki. Susu tante. Susu tante iki singkatan. Iki ora porno singkatan. Ora porno, susu tante iki singkatan. Aku garok e. Susu tante. Sumbangan sukarela tanpa tekanan. Oh, berarti ikhlas nyumbang oleh ora nyumbang oleh sing penting ikhlas. Ya sing suge-suge kuwi nek ora usah nyumbang. Terus enek-enek. Susu kuda liar. Lah anji kok piye ora melayu melayu malan kuwi kuda liar kok jiko susune goblok kok piye kok. Duh, susu ning toko e. Kowe iki piye to, Jol? Iki singkatan. Jol aku piye? Kowe piye to, Jol? Percul aku kelas. Susu kuda liar iki singkatan. Sumbangan sukarela khusus dari lingkungan artis. Nah, termasuk kowe ya artis. Kowe artis, kowe yo nyumbang. Kok aku uripku dhewe urung karuan nyumbang kowe. Lah wis njaluk disumbang opo piye? Gah, mbok kon bongko aku tak takok lambemu tenan kowe. Wis gampang njaluk disumbang ngarepanmu lho kayak ana apa panci karo gendera putih ngono lah. Ya lek gelem nyumbang akeh. Gelem mbok musim bongko ya ora apa-apa. Kowe ngarani tekan mbokku bareng tak antem dhewe malah. Muni pisan kas guyon. Guyon dik. Nek perlu aja mbokku. Guyon dik guyon. Marang tuamu wedok sing bokonge gedhe sisih lho gawe rene. Ayamu lho rumah sak. Nyandak nyandak maro tuwa kowe. Dagel ya dagel ting ora usah nyandak maro kono ning omah iki turu wis ora apa-apa. Nyapa bokonge gedhe sisih diomong ning kene. Bapakmu sing bongko lho keren-keren kon marani aku tak bacul. Apa? Omonganmu sing penal, omonganmu sing penal. Iki adoh omah iki ning Malang bapak-bapak wis penal rembel kene. Nek perlu lah bapakmu. Maro tuwamu sing mlakune bungkuk kalau tak cekleke. Rumangsa. Apa? Anjane ya bungkuk tenan. Kurang ajar. Wongoke mesti. Awake dhewe kudu ngono, enek-enek. Mau susu tante, susu kuda liar. Enek-enek susu kepenak. Lah, lek iki roh aku kepanjangane. Susu kepenak lho. Roh aku. Piye? Suwenep kuwi. Lah, lah. Dadi penak ngene kok. Singkatan goblok. Anu sumbangan. Sumbangan sukarela khusus pegawai negeri. Walah, susu. Mulane ngene, awake dhewe kudu melu prihatin. Prihatin ya. Weh. Prihatin diloki saking ning Kalimantan uripe ra karo-karoan diloki nyapa prihatin bojone no to kuwi. Selentem. Iya to kowe iki. Iya to lho prihatin ya Mbak prihatin sing mlakune ngene iki to, Bik. Wong saiki saking omong ngono do, omong kancamu iki selewah terus. Angel bocah iki angel. Terus selewah terus. Omongan ra kenek. Masih tak wadhe iki melu prihatin. Eh, prihatin kok diloki wong anake ditutipne tangga-tanggane lho malah diloki. Angel melok kang rugi. Awake dhewe maksud iki sedih ngono lho, Dik. Lah nyapa sedih ning kene iki menghibur masyarakat lawe dhewe sedih terus nuwang wis kabeh sak menimbane iki. Goblok apa itu bocah iki. Iki yang penting kita itu menghibur di sini, Dik. Angel omong-omongan karo cah gendeng iki, Ban. Lah saiki penek bencana ngene iki awakmu piye njajal, Ndang? Ngalih. Eh ngomong tuwa ngomong karo aku. Lah Ndang, aku iki teko etan. Etan ki terkenal alas Purwo. Purwo ki tegese wiwitan. Dadi wong pertama kali ki ya aku iki. Dadi lawakmu nggone kaweruh teko ning aku wis genah. Iya, bocah rupane kaya diesel kok iso ngomong. Jangkrik tenan rupamu kok genset nang ngelone kancane kok diesel. Lho tonggale. Lah tapi nun sewu, Bang. Piye piye jelasno piye? Ancane niku pripun nggih? Niki donya bumi. Kuwi khususe wis tuwek, Bos. Oh, dari, berarti nggawa teken karo watu ae ngono ya. Waduh, diwales iki ketok ya aku. Ora bumi tuwa iki maksud piye? Maksude piye? Dunia itu sudah tua ngono lho, Dik. Lah ya berarti tua kan berarti mlakune bungkuk nggawa teken karo rambuté wis putih iki, rambuté wis putih. Maksude piye?
iya. Piye? Garis-garise urip ya wis ngono kuwi. Dadi lah sing garis sapa terus petelote sak pira? Lah iya, sapa ya iki? Angel aku lah ngomong-ngomong karo awakmu iki ben padha pekoke kita iki telombongane. Iya tapi piye jajal ndang lolemu genahne. Lah iya garise urip kuwi lho, Dik. Sing garis sapa? Priyaten mulo tak tapuk lambemu tenan kowe malan. Gak aku ngomong karo. Lah urip kok digaris iki lho. Urip kok iso digaris kok kurang gawe ngono lho. Iki sepenting ning kene iki lho, Dik, didungane, Dik. Lah didungane wis didungane semoga jaya sepanjang masa, sukses, makmur. Ya terus ben bentaun nanggap wayang karo dagelan. Wayah magrib mesti krungu adan menyangkali nyangki ngotimbo mumpung saya urip nanggap wayang karo dagelan sok yen mati mesti munggah suwargo lho. Allahumma amin. Rumah itu saku. Yang perlu bos. Alah kok iso padu kemlelet deh kemlelet padumu ben ditanggap paling tidak awake dhewe ning pindad iku kudu ngerti senjata-senjata tajam terus senjata tajam apa senjata tajam roh ora yo dom terus anu jahit kuwi lho ki yo tajam banget ta mripatmu coblosnya piteng lho kok goblok kira pecah iki piye ta senjata api lho senjata api senjata api apa tadi aku ora paham ngono ngerti ora piye ta kaya apa ta korek jazz aduh piye ta sing enak apine piye ta yo brem bangsane pistol swara-swarane kudu apal iki jajal swara apa iki lho aku apa dik iki mesti mbokmu ning kali iki aduh anu gila kakan mangan kaku mesti suaranya kono kuwi. Iki suara brem. Lah ra roh aku e. Suara brem ngene. Ora tau ndelok film Rambo. Wah wis tuwek kowe lak film Rambo. Umurmu wis pira lho, Dek? Wis Rambo. Iki apa, Dek? Apa, Dek? Mbak Api. Ada. Jengkler. Kuwi jenenge granat goblok. Aku roh kowe tak tapuk tenan kowe malan. Ora iso. Roh iso didangane. Lah nek iki apa, Dik? Das. Das. Das apa, Dik? Dik. Apa, Dik? Ngantemi kanca ning Indomaret. Das. Kowe iki rampok apa piye? Lah aku ora roh lho, Bos. Lah ku cuwe petera mak kok yo ngerti. Kowe takon ya angel kowe iki. Iki ngono jenenge tospil. Rumah aku. Pistol. Pistol. Lagi suara apa, Dik? Suara apa, Dik? Wah. Bayo. Plung. Bayo. Bayo. Jelebret kabeh. Tak sewamplok rumah bocah kok. Bocah loro kok ora iso kompak to bahasa kowe iki. Angel, Bos. Apa-apaan karo iki lho, angel. Gak aku ngomong karo awakmu. Lah kowe ya mesti ngono cerekak lae nek dijak omongan. Ora ngono wong iki. Mangsamu. Awake dhewe menghibur iku kudune nyeneng-nyeneng. Sing takku aja nganti lali. Kaya sing didhawuhke para bapak panitia kaya Pak Budi, kaya Pak Tio. Jumlahe jebus barang lho, cah bagus. Nggih, jebus membangun pindad inko. Alor, aduh ora iso maca. Ora iso maca kowe. Kurang Inggrismu kurang kowe. Kurang kowe bahasa Inggris namo. Kowe ngenyek aku lho, ning tasku lho kunci Inggris papat. Ajane yo maling kowe maling sepeda motor kowe. Kowe ngenyek ora iso Inggris. Bahasa Inggris. Membangun pindad incorporated unggul. Poratet. Ratet ki ratet ki swalmu suwek lho, ratet. Ngapret itu. Lah kowe piye jajal nek maca piye jajal ndang? Potongane. Woten, Dil. Kowe sing maca. Membangun pindad kepenet iki lho apa Bos ini wacana inkorporatif iki lho bahasa lho sing kita in opo lho inkorporatif dan iki baro kono aduh angel dik iki lho apa to in dek to tak kenane inkorporatif lah inkorporatif iki dek unggul apa inkorporatif karo nomor tentatif aduh inkorporatif inkorporatif karo mono tentatif sah tekan dindi kowe kok ini misoro mono ketan kalah tekan dindi parano iki nuwun sewu ning kene iki sosokne lengene nek tulisane dik namane jebus oga debus bukan lho jebus jebus iki ora kok terus jebus itu ora ya iku enek kabeh dik j itu harus jujur nah menungso urip ning alam donya iku kudu nglakoni jujur b itu endi dik tulisane kemen dik. Nah, model iki pegangane karyawan karyawati pindah kok kudu jelas. Walah pinter tibaan maca to. Piye? Ora arep B
B itu adalah belajar. Nah, awake dhewe lak jujur kudu gelem belajar. Heeh. Apa nek, Dek? O. Dek, tak eling-elinge, Dek. Belajar. C, kuwi lak ngarani jujur, jujur. Belajar, belajar. O. O. Itu adalah utang. Utang jengkulmu mancrat kuwi. Apa? Kuwi nek nek. Ya nek nek. O itu adalah unggul. Dadi wong lak wis belajar, wis apa nuwun sewu. Sing pertama kuwi jujur wong belajar mesti iso dadi unggul. Unggul. Lak wis unggul kudu nyekel S itu adalah selamat. Selamat. Awake dhewe lak wis nyekel S adem. Lah iki tegese maksud lak awake dhewe. Maksude S ning kono selamat. Selamat. Dadi lak awake dhewe wis jujur, jujur gelem belajar, mari ngono une unggul. Unggul bar unggul kuwi golek keselamatan. Bene makmur PT Pindad ulang tahun yang ke-34. Moga tetap jaya, makmur, kuabeh apa ki karyawane paringi sehat, rezeki sing akeh. Sesuk nanggap wayang neh karo dagelane cak percil karo Yudo. Amin. Tawon. Amin amin. Sampai gak nanggap tak tungane udan terus. Alah. Mangsamu. Berarti nuwun sewu. Wong ki kudu jujur, belajar, ya. Unggul, selamat. Lah. Berarti wong kudu pinter. Pinter. Iso wae tak bedhei. Enggak, iso, iso, iso. Wong neng kene kudu cerdas dia, paling tidak MTQ ne, wis kudu ngerti masalah. MTQ piye to? Iki lho. MTQ. IQ. Lah IQ sing sak gelas 500. Kayak ngawur kuwi. Ngawur kuwi opo kuwi? Nek kuwi ngene. Kuwi IQ. Kuwi Wonogiri genah, Dik. Masuk ngono kae. Ngawur muta. Awake dhewe berarti kudu cerdas, Dik. Kudu pinter. Ya. Saiki tak bedheki, gampang-gampangan ae. Ya, oke oke oke. Suarane sapi mo. Wah, persis awakmu ya. Jangkrik ngelone sapi kuwi karo aku. Suarane wedhus. Wedhus sing mbek. Suarane jago. Kaya ngering dhewe kene. Oh ya, wedhus mbek. Anu iki jago Banyuwangi kaya Demi cengkoke dadi nek cengkoke. Nek wedhus mau mbek, sapi mo, tumo. Suara tumo raro orang enak lho, suara tumo apa tumo raiso ya? Oh gak ada lho, kuih suara aduh, tumo aduh, kurang cerdas berarti apamu berarti lah kamu tadi kaya tiro bisa dong suara sapi mau oh gede sapi ini kira tanda suara wedus mbek oh cuwili sapi ini tempe dek suara apa pite lek suara tumo suara tumo gitu suara tumo ya ampun enak gak percaya weh enggak bejumu pas metani anakmu meneng leh enak tumo loh kuwi lambene goblok kuwi jujuk tumone. Lah cakeme tumoe sepiro ra roh iso swara tumo iki. Suarane ngono aku roh dhewe ae. Wong kok ngawur nuwun sewu buli mbok jane Mas Judan niku ngawuran ngoten niku. Lah awakmu apa saiki roh kowe roh cacing? Ya ngerti to. Cacing iki dawa apa ndek? Ya kadang ndek kadang dawa. Roh cangkeme cacing ning ndi? Ya ngerti. Ning ndi? Ning ngarep berarti mlakune cacing ngene berarti. Ayo jalan ndi ayo. Ning guri. Ning guri mlaku ngetret ngene cacinge ayo. Nang pinggir, pinggir mlaku ning ngene cacinge. Angel, angel. Dibangane suarane tumo berarti cangkeme cacing kowe. Lah cangkeme cacing ning ndi? Gampang cekel tangan kiwa cacing cek dilikidik lak mringis berarti cangkeme ya ning ngono kuwi. Ngono lho kok angel-angel. Nyapa? Ya ampun. Kowe banek sepi gak tanggapan ngilikidik cacing lho dibangane awakmu golek cangkeme tumo ya lho.